Ho. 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 Ikan ampuh tenang. Ampuh apa gue? Harapan dan waktu. Komat yo pinter men lho, Pak. Ing atase gaman teko kon buk kaya mandeg, kon bali kok ya bali. Jan motang kena kinira. Mula aja nyepelekake karo wong tuwa, nadyan awakku kuru cilik, ning nyatane duwe kaprawiran, duwe kadigdayan sing kaya ngene margi sawangan. Oh. Bali. Sumpah yakin aku meguru karo kowe Mas Gareng. Meguru ya kena ning jer Basuki mawa Beya. Maknane piye? Lakone Panjaka kudu nganggo pangorbanan. Tegese waton kowe gelem ngetokke dhuwit 200.000 tak ajari kaya kuwi mau. Wah, mbok anu bedhekan kodhok ae ra apa-apa. Ora iso. Gelem 200 ora gelem ya 200. Nyo. 200. Neng diajari tenan lho. Oh iya beres. Mandura. Ayo. Batekne sawangan. Sing pisanan wong mbok isin karo ide. gedruk bumi ping 3. Karo wong keraton. Pincange gedruk bumi. Nyepeleke ora gelem apa ya tak lunga meneh. Aja aku iki gur makcul ki mau spontan ora. Siap guru. Sawangan iki ping 3 dhisik. Bar kuwi maca rapal. Rapale aja ditulis ning diapalke dieling-eling. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. Nek bapak lunga tapa kok simbok meteng-metenge karo sapa? Rapal aja dibantah ya nyuk. Gelem ora duwe kadigdayan kaya aku? Gelem. Manut. Balane kok ngarep nah iki. Duh. Apa lunga apa simbok meteng tuwa, sok yen lair dadi satriya utama. Kalangan le. Iki ora ngger wong iso kaya ngene iki. Bali. Guru ngene akeh tunggale mundur.
Apure ngene dadak ngetokke dhuwit 200. Ngedre bumi to? Ya. Oke. Ping 3 nyok. Pancasila 5. Rapal aja biaya, gelem ping 3 ora gelem ya ping 3. Telu ki ana maknane ya kuwi kelahiran, kemantenan, kematian. Oh ya. Oke. Ono. Bar kowe piye? Mula dieling-eling kopyor sirahmu ya ora. Bapa lunga tapa simbok meteng tuwa sing lahir dadi Satya Utama. Piye balene aja cepet-cepet ta? Bapak piye bapak? Bapa lunga tapa, Heeh, bapak lunga tapa. simbok meteng tuwa. Oke, terus Sok yang lahir dadi Satya Utama. oke, ngono kuwi. Bapak lunga tapa. Simbok iki do metengi ya. Aja nesu malih lho. Sida, Ya sita jenenge rapal sing ngono kuwi. wah wis kaya rati nemu nalar. Bapak lunga tapa. Simbok ditengi wong. Bablak kowe. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa sing lahir Wiswama ngono. Piye? Sing lahir bayi Fatma ngono. Oke. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa. Sok yen lahir dadi Satria Utama. Hop. Oke. Bali. Terima kasih kakakku. Aku iso mbalekne wujute Candrasa kaya ngono kuwi. Elak temenanan. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lahir dadi Satria Utama. Ho! Bali. Oke. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lahir dadi Satria Utama. Hop. Agak maju ke depan. Oke. Agak maju dikit. Oke, menunduk. Oke, nyamplok ndase gareng. Bongkon ndasmu kowe. Ngobrol ngelmu bapak lunga tapa 200.000 lho. Lemu itangan karo dulur nek kebangetan ngono. Rek. Mosok sambut Candrasa ngene bongko. Rek. Hei. Anak Semar kowe dhewe mbiyen iki gendruwo. Panandene kowe iso mati iki piye? Reng. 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 Magane. Ya ampun sinden udo kae sapa? Endi? Ora. Mratapak roka pranang Ikit waca mlintir kumbala Sukal wijiling sabdo Wah Warayata Kurawa mung ngrembyah kakehan cacah ngredo kakehan jiwa yen ora satriya Banjar Junut Dursasana sing magut ana palagan ora bakal rampung perkara iki. Kurawa, bongkok ana kamanu gulung ana genderamu. Hanuman Panakawan raminggat cancang jenggot gembrek-gembrek.
moyo-moyo jagat iki wae. Yekti dudu sunare Surya Candra Darumyang Kartika ananging gumlare kambangan Suralaya ing Jungkring Salka. Kepareng lenggah wonten ing bali maracukundha manik nengge tetungguling para dewa ingkang abebisik Sanggang Girinata Giripati yen sang Bathara Guru. Ing malih ing mangke kadhet dene kamutiwaning dewa Jawata ing Sidhi Pangudaludal Sanggang Narada miwah Jawata ing Salendra Bawana Sanggang Bathara Indra ya Surapati
dadak burakapan jroning penggalih sang Pasopati Duping Mulak Praptane widodari panggoda pangrencana saking Kahyangan dandang manguri nenggih sang Batari Durga yori sang Permuni. Lir sapada tumiling angulati Puspita Medmindah kang warni Asmungkara sidang sekaring bawana langgeng ulun waspadake ingkang munggah ana ing Balemar Cucunda Manik widodari saka Kahyangan dandang mangure Batari Durga padha winantu Basuki lan prayoga wanggon mulungguh Permuni. Kula inggih sangat dipulun ngaturaken panuwun ing tanpa upami pangaras mboten kirang sekeca anggen kula sowan ngabiyantara mboten langkung sembah pangabekti kula mawan tumantu kanca sandhap cenila paduka sangat dipulun. Ya Durga ndak tampa gawe bombong rasa. Ulun waspadake sumengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita semuning gimbal wigati. Ana parigawe apa Durga? Kawula nuwun sewu yektosipun malih-malih menapa saderengipun kula nyuwun gumi samudra pangaksami dene kula nilar tata krami sowan wonten ing Kahyangan tanpa piniji dening Paduka Sang Hyang Girinata. Atur nuwun ngobleri panuwun samangke Semar menika damel muga malih. Semar menika damel bab ingkang anjalari dumateng anak-anak kula ing Kahyangan dandang mangure bangsane bergasaan jepsetan pripayangan ilu-ilu Banaspati sami mboten kiyat kados kawlagar inggih dados angganipun kados kobar dening geni murup karana patrapipun Semar anggenipun dilesamake mapan wonten ing Gunung Tidar nganti dumateng para kawula linten dalu tansah nyambung raos kaliyan Gusti ingkang Maha Kuwaos nindakaken puji dikir kidung suci lan mantra rahayu satemandhasaken dumateng anak-anak kula menika nemahe katriwandhan pukulun. Manut kabar ingkang sampun kula tampi Semar anggenipun makarti kados mekaten menika gumuntang ngantos sundul ing tawang kanthi gegayuhan nenggih nedya mbangun Kahyangan. Patrapipun Semar mbangun Kahyangan kala wau menawi saking pamanggih kula sami kemawon kaliyan ngilani Pernaja Paduka wani kaliyan panguwas Paduka nedya ngesuk dumateng palenggan Paduka pukulun. Menawi Semar mboten dipun lereni anggenipun mbangun Kahyangan menika sami kemawon nyepelekaken dumateng Paduka Sang Adi pukulun Bathara Guru. Mayan cora kuning angin gugur kraning ngakok kura kurnitora ngagiri-giri
Ora bumi prakempita padula mangamba udan dreswar lan lesus sindung riwut magenturan ilah ing awit namastu namasidan sabar pisan ora nduga ngono lamun tok Semar Badranaya gawe muga ingkang kaya mangke